Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo ngangus tafsir Al-Ibris cara Jawa ngelajengaken surat Al-Mulk juz 29 ayat nomor 6. Bismillahirrahmanirrahim. Walilladzina kafaru birabbihim azabu jahannam wa bisal masir. Idza ulqu fiha sami'u laha syahiqan wa hiya tafur. Wong-wong kang padha kafir ngufuri pangerane iku tetep bakal oleh neraka jahanam. Olo-olone panggonan bali yaiku neraka jahanam iku. Arikala wong-wong kafir mau padha diuncalake ana ing neraka jahanam, dheweke padha krungu suarane jahanam iku arupa swara kang anggetingi kaya swarane haimar. Sarana neraka jahanam iku umub ambleguduk. Terus ayat takatu tamayyazu minal ghayr kullama ulqiya fiha fawjun salahum khasanatuha alam ya'tikum nadhir. Meh-meh bae jahanam iku medhot saking bangete muring-muringe semongso sak golongan saking wong-wong kafir dicegurake ana ing jahanam kono, dheweke mesti ditakoni para malaikat penjagane, apa sira kabeh ora katekanan nabi kang medeni saking siksane Allah Ta'ala. Keterangan besok ana ing dina kiamat iku neraka jahanam digeret menyang ora-ora mahsyar, dikendhaleni kaya hewan mengkono nganti 1000 kendali. Saben-saben siji kendali digandoli dening 70.000 malaikat. Semono uga saking bangete muring-muringe jahanam iku arep medhot saking kendaline. Wallahu alam. Teruse ayat 9. Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna faqulna ma nazzalallahu min syai'in in antum illa fi dhalalin kabir. Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sya'ir. Wong-wong kafir mau padha mengu, padha mangsuli, ngomong kafir mau padha mangsuli metu inggih kawula sedaya sampun kerawuhan utusan ingkang andhukake dawuh-dawuh ancaman nanging lajeng kawula sedaya sami anggorohake lan kawula sedaya sami celatu. Allah Ta'ala ora nurunake apa-apa, ora bakal sira kabeh iku kejaba ana ing sasar kang gedhe. Lan wong-wong kafir mau padha matur, upami kawontenan kawula sedaya rumiyin enten donya sami mireng mangertos utawi mikir dawuh-dawuhipun utusan sampun temtu boten badhe kawula sedaya nglebet wonten ing golonganipun ashabus syair. Terakhir ayat 11,
Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Wong-wong kafir padha ngakoni kesalahane, netepi anggone ngakoni wis ora migunani apa-apa. Adoh saking rahmat kebagiane wong-wong kafir kang padha oleh neraka syair. Wallahu alam mekaten kang kafir niku neraka. Mugi-mugi manfaat. Subscribe barakallah.